Oke guys lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya ya, channelnya guys lur official. Iki mang wis nrutus aduh banget lur ya, golek jamur oleh jamur cikrak. Kayak iki mang koncoku posisi oleh jamur lur, sik tak videone lur. Oke. Oke guys lur, iki mang posisine tilang-tiling ya lur. Ning ketelan dibabati. Aku ya oleh jamur ceplek lur. Ya lur. Iki oleh jamur barat lur, posisine serodok luas lur. Kasep wong ngene iki. Iki enak telu lur sing ngombo gak terus anake ya enak iki. Nek cilik-cilik sandinge iku, lihat bedane lur. Gede-gede lek jamur barat, nek jamur cikrak cilik-cilik ngene iki tapi ora mruyuk. Iki sing ora nemone jeneng anu lur, jamur apa iku jenenge? Jamur trucok. Sing ora nemone iku jenise trucok urung nemone iki jamur barat. Gede-gede iki, lumayan iki amene iki. Jamur anu yang ini ki, kaya se posisi golek golong kono wangi sian. Ngeri lor, ketel-ketelan ini lor. Kaya aku tanpa gawan lor, mek sandal tok lor. Wah, kaya ritok emang lor. Ini posisi se digolek lor ya. Kaya dentaknya jingklong aku barang. Lumayan amin gede-gede lor. Tapi sayangnya anu lor, luas. Ini lor, ciri-ciri ini luas iku masih gambleh ini lor. Iki kedaan sete lur. Nah, kalau ngene iki lur. Luas iki sete akeh set putih ngene iki. Set tok. Iki luas. Lah iki sak kira aku meh arep luas iki, tapi urung luas. Tapi wis digrigiti opo iki lur. Ngene iku. Kaya ngene iki lur, pokoke. Oke guys lur ya. Adewe jajal di nyabut lur ya. Iki sing luas mang lur iki. Sing akeh anune. Didut lur. Sik lur, didut. Nah. Lur. Enak ulere barang ning anune. Kaya ngene iki lur. Dipangan uler lur jerone. Luas ngene ngambune yo ndak enak lur. Ambune kaya ngene iki. Oke lur, tak cabutane kabeh. Oke lur, saiki sing iki dicabut jajal. Waduh, kaya ngene iki lur. Iki yo lumayan rodok sadis iki. Iki yo ngesor iki. Terus anake iki sik apik lur kira-kira. Telur dukrek. Nah. Oke lur. Guys rada anu lur, tapi yo sik lumayan api lah iki rung enek sate. Iki lur. Nah. Iki rada kena serangan iki. Rada kena serangan. Iki sing nemen iki, Mang. Iki nah lur, sing gedhi lur. Rotok kena serangan iki. Rotok kena serangan. Iki nah. Iki lumayan. Nek serangan lur. Oke lur, koyo ngene kuwi bakal lur ya. Iki sik arep posisi arep golek neh. Muga-muga yen nemone sing jenise iki trucuk iku lur. Oke, lanjut. Oke guys lur. Bosok kabeh lur, Mang. Sayange anu lur iki wong tak go panggah jamur kolehku. Mau sing sik apik, jamur cikrak, jamur barate bosok. Kayak iki posisi ya wengi adan ya kan. Iki disambi karo golek mulih. Gumgo ya oleh. Wis kuwes lur guys. Otak mengkis-mengkis. Mbekane. Iki karo golek lur. Sopo ngerti lek oleh. Nanti bocah mang. Nanti truk. Nanti. Oke lor. Berat ditinggal. Terus. Turut kene. Aku mau turut kono lor. Aku pekabe guys. Kok kene. Golek guys. Posisinya ya. Us wengi barang lor. Upek.
masalahnya wong nganu lur tonggo-tonggo wis kase ngoleh kayak yo podo adol-adol ngampe oleh duit atusan ewu barang lur. Manut aku manut. Kelor lunyu lur lunyu. Lur oleh pertigaan kalen iki. Wes kok kono ya. Bah. Mungkis-mungkis. Ngeri ngeri ngeri. Bolang jamur iki. Olehnya seluas sadis kok emang. Kasep. Oke lur. Megah-megah munggah lur. Golek jamur iki ngene rasa lur, dentene jingklong. Angel golekane. Keter-ketelan. Sadis. Wis wecahe teko etan. Ngene lur, pengorbanane nek wong golek jamur. Tapi terus kadung oleh so adol-adol gak sih seneng ya langsung dimasak. Masalahnya jamur ini angel golek ada jamur mushroom. Oke lur, kawan kita dapat lagi lur. Bikin deh. Oh iya. Kuneh lur. Sik kenceng kok. Kuwi unglop kayak. Oh iya. Sik unglop lur, ngene lho lek unglop iki mekar. Unglop kaya peli lur. Ngene lur. Ciri-cirinya itu. Lur. Unglop jerek memang iki mbuh apa manganan apa to lur ngene iki lur. Oke siap. Oke lur dirai kabeh lur jerene kon ngerai iki lur ketane kene ya. Oke kita rai lur, kita ambil lur, ini masih bagus-bagus lur. Oke lur. Ketel lur. Angel lur gone. Angel lur. Ini lur perwak lur. Iki lur sing iki mang lur. Nah, iki jereke kaya kaya mang ya amit lek cara rodok saru omongane. Iki lur. Aduh. Ini seluas lur. Luas lur, aja tiga lur. Sadis. Lur. Oke lur, kita kumpulkan. Dan nanti kita pilih yang bagus-bagus. Oke, kita cari lagi lur. Semoga ada yang lainnya lur. Ketel lur, ketel. Orang garet yang luas kok orang luas lor. Ya lor. Ya lor.
luas-luas lur, berat lur, luas lur. Ngakak lur tapi luas-luas. Ngono iki, engko dipilih lur. Dise tek dilumpukne. Iya kan? Ndang lumpuk sik. Wis lumpuk dipilih. Sakmene lur. Oke lur, kalau gitu lanjut dulu. Tegis lur kawan lur. Mulai sing rotok-rotok apik digowo lur. Sing luas ditinggal. Karena luas iki wis berat. Wis ndak anu lur, cara ngono ek payet. Olah ya? Iya. Nyawar. Kawan lur ono. Nah, ndak doyan opo piye kowe ketok-ketokane. Senengane nganu lur, jamur trucuk. Jamur barat ndak doyan jarene. Wis tak go mulih. Nek iki sangu iki. Sak meniki lur oleh lur. Wis niki nek mang oleh. Oke lur, kalau ngono lanjut iki. Kamu jangan kono entek. Iya, tuwur rejangane enak ya. Iki lur gede resiki lur. Siap. Diwarni jangan lur Arpan. Oke guys lur, ini dimasak lur di plongne warni jangan, kawan lur. Di plongne jangan iwak pitik, mestine yo tan saya enak. Masalah iwak pitik lur. Nah, koyo ngono ki lur ya, pokoke matur suwun kar tak kena nggih lawuh tombo kesel. Oke. Terima kasih telah menonton sampai akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.